Ada orang itu ingin kaya gitu. "Gusti, kalau niku pengen kipas-kipas no duit," ditegur dari bakul sate. Saya tidak tahu itu sampai ada buku gitu kreatifnya gitu. Dari alasannya ini materinya saya tarikan dari makalah jenengan, oh cangkem. Nah, dari sate protes. "Gusti, saya itu maksud saya ndak ini, Gusti. Saya ingin jadi orang bisa ngatur orang-orang kaya." Ini pikirannya itu wong iso ngatur wong sugih hebat. Jebule malah jadi tukang parkir. Itu kan orang bawa Alphard, bawa apa kan diatur. Ya, tukang nggak. Terakhir ini protes, "Gusti pun, Gusti pun, ngatur wong sugih yo enak. Saya ingin di sekelilingi wanita-wanita cantik." Terakhir dongane ditegur sama bakul sayur. Mergo bakul sayur tiap ning perumahan dikelilingi. Mulane saiki kudu ngrubah donga kuwi bahaya aja mulane. Wah, berarti wah, saya itu nggak ngerti itu kalau sampai terjadi seliar itu saya tidak tahu. Nah, itu murid lebih pinter timbang gurune gitu. Padahal kalau di hikam tadi memang ada cerita itu salah dungo. Nah, kemarin mulai tanggal 1 Dzulhijjah gitu, tadi walayalin napa asyar. Bismillahirrahmanirrahim. Kula terangno nggih. Terus niki kitab sing kula waca niki Syarah Ihya, terus niki kitab Ithafus Sadat Al-Muttaqin, Syarah Ihya Ulumuddin. Ihya niku rata-rata dicetak 4 juz. 4 juz mun kakuati. 4 juz niku sampean khatam wis alim pol. Lha 4 juz kok disarai sampean. Sarai 14 juz pinten. Ngoten niku tak sinaoni kan, nanti mau di murid kuwe kok. Wah, cara ora ikhlas tak pol rugine. Kitab 14 juz tak sinau. Eling kula maksudnya eling bakatane eling. Ya ora kok apal mboten eling, pancen kula niku tak sinaoni tenan. Nggih tak sinaoni tenan nggih, tenanan kula. Kula nate dijajahi bapak ngeten, wae sampean kudu anut kula, sampai kowe alim koyo aku lagi oleh nentang. Nah urung sanut sik. Sampai nek padha alime nembe akal napa nentang. Kula ring didhawuhi bapak ngeten sing sering didhawuhi. Hak urip iku pokoke anut. Dadi kena ngaji Gusti kula niat kados niate kekasih-kekasih jenengan. Lah kok Sabul Qadir dhewe iku ya ora pati iso, isane iku ya mergo anut Kanjeng Nabi. Kabeh ulama iku pikirane ya ngrasa ora iso. Isane iku anut sinten? Kanjeng Nabi. Ketika bapak wafat dan kula sakniki wis ngalami macam-macam. Wis ngalami macam-macam. Sahabat yo duwe, utang yo duwe, masalah yo duwe. Prestasi kathah. Ora koyo rugen dene masalah tok ora apik. Ngono iku gak sehat, urip ngono mboten napa. Dadi wong yo ngitung kasuse tapi yo ngitung napa prestasine. Kula yo duwe sahabat sen yo duwe kasus, tapi prestasiku jauh lebih banyak. Susah lah cara dihisab niku napa? Susah. Nah, nggih to misale kula niku hadis apal ribuan terus didosa sithik ora sak uprit ngoten to. Lah nek sampeyan nu hadis ora apal arba'in nawawi lam yajri. Terus didosa. Kemudian digo pidato untuk dua malah. Ilmu sithik kok tak entuk duwe. Mau sing ilmune akeh ra pati entuk kok. Salah dosa. Malah napa? Dosa tok lah ilmune sithik kok tak entuk sing ilmune akeh ra pati. Tapi sing alim kudu sadar iku jembare rahmati Allah. Dadi ora usah gelo nemen-nemen iku bukti jembare. Artinya ngeten. Nak sampean maca hadis atau maca dawuh ulama, iku sampean di pikiran kaya pikirane ulama. Minimal ngoten. Kula baleni malih ben sampean para pangeran. Kowe nak sering maca kitab, utawa nek iso maca tak bantu tak wacakno, tak maklari pun kula dugi mediasi. Gak usah bayar ngono kula ikhlas. Kula kok sembuh swarga kok. Nak kowe sering maca kitab sing didhawuhna Rasulullah utawa ulama utawa sahabat. Berarti kowe cara pandang sing kaya ulama. Misale nyebut nabi keduren ya ulama. Sehingga mindset Anda, pikiran Anda, rasa Anda ini rasa ulama. Kulo nek termasuk wong alim niku tiap sinau niku ngakoni nek ulama iku pancen benten mbek wong biasa niku benten. Kados kula akhir-akhir niki mun sekitar 10 tahun terakhir. Kulo niku sering sinau kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Niku kitab buyut-buyut kulo. Kulo untuk wasiat yang buyut-buyut kulo, kulo gadah. Niku carane seneng Pangeran kulo nggih tambah karena itu tadi baca baca cara senengnya wali-wali itu. Ini nanti saya jelaskan menyangkut baca tasbih, nanti sama dengan perasaannya ulama. Abu Yazid Al Bustami nak wiridan boten selalu bilang subhanallah, boten. Nak wiridan nu ngeten sing dadekno dekne wusul ning Allah. Ya Allah, mal ajabu to mal ujbu sami iki. Laisal ajabu hubbi wa innamal ajabu hubbuka. Ana abdun faqirun dalilun muhtajun ilaika. Jadi nak kula nyembah jenengan itu wajar. Saya ini kan butuh jenengan. Makanya saya sujud pada jenengan itu wajar. Kula butuh jenengan. Orang itu kalau butuh makan itu kan nurut mbek majikane. Karena digaji, kon ngepel yo gelem, kon nyapu yo gelem karena butuh. Karena apa? Butuh. Jadi saya sujud jenengan itu normal banget, sujud ning jenengan normal banget. Sing aneh kuwi jenengan, kok ngekeki kula alasane nopo jenengan ra butuh kula? Sehingga dengan perasaan ini kita ibadah kayak apa ekstrimnya, kayak apa banyaknya itu kamu akan menyepelekan atau tidak ujub dengan ibadah ini. Karena kamu merasa normal, karena Anda butuh. Dan Allah ngasih kita sekecil apapun itu hebat, karena Allah tidak butuh. Ya, contohnya di kehidupan nyata. Sampai jalan-jalan di Jakarta, ketemu orang yang nggak kenal Anda, tidak butuh Anda. Lalu orang ini sekedar menunjukkan alamat yang Anda cari. Anda matur nuwun agak barbar. Perkara ini, wah, wong kok apike ngono. Aku diterno, digonjakno to alamat yang saya tuju. Karena orang itu ndak apa? Ndak butuh. Lah, Allah ora butuh menuso, tapi tetap mengasih rezeki, mengasih apa saja. Sehingga dengan perasaan ini mahabbah kita sama Allah itu naik total. Mereka ngerti. Gusti, kula nyembah jenengan iku wajar, normal. Pancen kula butuh jenengan. Sing boten normal, sing di atas kenormalan, sing gak terkirakan maksudnya. Niku jenengan kok ngekeki kula alasane nopo? Jenengan ra butuh kok ngekeki kula. Umpama jenengan ra ngekeki ya ora masalah kan bagi Anda, bagi kau wong ndak napa? Jadi tasbihnya sinten? Abu Yazid napa? Sehingga dia bisa usul. Bisa usul karena cara berpikir benar. Nah, kita kan boten. Nyembah Pangeran, bar iku maca donga sakmene duha terus, jebule rezeki tetep gak oke. Wah, mulai nyoal. Katanya Gusti, namun maca Waqiah itu udah akan miskin. Ini sudah Waqiah terus kok tetep miskin. Wah, itu malah nek malaikat terus sampean malah. Tambah suwe tambah nek. Perkara ini piye? Apa hubungan rezeki mbek surat apa? Waqiah. Pemene macam niat golek rezeki. Pikirane malaikat, oh, iki agak kependok rezeki ra maca napa? Waqiah. Berarti dekne golek dhuwit, ora golek Waqiah. Lah, dari hikam ora kena azab wis apik wong ngono kuwi ora. Kok kepen sugih kelas ora kena azab wis. Ora kena azab wis napa apik. Ini kalau ceritani pikiran ulama. Sehingga Rasulullah nak ngajari Sayyidah Aisyah niku ngeten. Kowe jaluk kan rawan salah, nerangno Pangeran ya rawan salah. Jadi Aisyah itu diwarai Kanjeng Nabi, "Inni as'aluka bima sa'alaka bihi abduka wa nabiyuka Muhammad." Semuanya kula njaluk jenengan Gusti, persis seperti sing dijaluk kekasih jenengan Muhammad. Wa asta'idzu bika mimma sta'adza minhu habibuka nabiyuka Muhammad. Kula nyuwun baureksa jenengan apa yang nabi jenengan minta baureksa. Pun ngoten mawon. Karena kalau kita menjelaskan Tuhan, jangan-jangan salah. Jangan-jangan apa? Nggih, senajan contoh cerita tentang hikam nu hanya satu cerita, tapi ini macam contoh paling luar biasa. Masyhur kan hikam mencontohkan itu. Ada seorang wali, wali amatir, untuk wali amatir, senenge Pangeran tenan. Tapi saking miskinnya dia ku tiap butuh mangan itu kudu kerja manol di pasar. Jadi hamal, hamal itu manol terusan. Bar iku entuk sego rong piring, sak piring digo mangan, bar iku salat. Tenggo entuk sak manganan salat. Sesuk itu kok Gusti, jenengan nak ngertos kula niku hobi salat, hobi ibadah. Iki gara-gara kere, kula niku kerja manol. Jenengan kan bisa ngasih rezeki saya tanpa kerja. Walhasil memang disembadani. Ada satu peristiwa dia itu dituduh nyolong. Alhasil ini terus di penjara. Penjara itu untuk ransuman, untuk ransuman. Mergo dhekne iku njaluk rezeki sing tanpa apa? Protes jadi. "Gusti, kenapa jadi LP?" Maksudnya. Apa Pangeran dijawab kan, "Kamu nyari rezeki yang tidak kerja iki." Mungkin dia ketur salah penjelasan. Tapi itu nyata di hikam. Jadi, ya kan dia yo kerja sing njuk rezeki sing tanpa nopo? Kerja. Kula niku rada kecelakaan nerangno niku. Nggih kecelakaan tenan. Artinya kecelakaan itu saya nerangkan itu memang di hikam ada betul, cerita itu ada betul. Rata-rata murid itu lebih kreatif dibanding gurunya kalau masalah ngawur itu. Kalau itu sekarang itu ya saya tidak tahu kalau dunia internet, Facebook tidak tahu saya. Sekarang itu rame guyonan itu tadi. Jadi, kalau orang itu ingin kaya gitu. "Gusti, kalau niku pengen kipas-kipas no duit," ditegur dari bakul sate. Saya tidak tahu itu sampai ada buku gitu ya, kreatifnya gitu. Dari alasannya ini ikut materinya saya tarikan dari makalah jenengan, oh cangkem. Nah, dari sate protes. "Gusti, saya itu maksud saya ndak ini, Gusti. Saya ingin jadi orang bisa ngatur orang-orang kaya." Ini pikirannya itu wong bisa ngatur orang sugih hebat. Jebule malah jadi tukang parkir. Itu kan orang bawa Alphard, bawa apa kan diatur. Ya, tukang nggak. Terakhir ini protes, "Gusti pun, Gusti pun, ngatur wong sugih yo enak. Saya ingin di sekelilingi wanita-wanita cantik." Terakhir dongane ditegur sama bakul sayur. Mergo bakul sayur tiap ning perumahan di sekelilingi. Mulane saiki kudu ngrubah. Donga kuwi bahaya aja mulane. Wah, berarti wah, saya itu nggak ngerti itu kalau sampai terjadi seliar itu saya tidak tahu. Nah, itu murid lebih pintar dibanding gurunya gitu. Padahal kalau di hikam tadi memang ada cerita itu salah salah dungo. Nah, kemarin mulai tanggal 1 Dzulhijjah gitu, tadi walayalin nopo asyr. Itu saya ngaji terus. Ya biasanya yang pun ngaji cuma rontok nopo dosennya ditambah karena baik giling-gilingan. Kalau riyen dijajahi bapak, dijajahi guru-guru kula. Pokoknya tanggal sing cara Allah istimewa, kowe iku giling-gilingan. Sing biasane sedekah 1000 dadi 2000. Biasane 1 juta, 1.200.000. Soale giling-gilingan ono bedane. Paham kan ya? Biasane salat qobliyah ya qobliyah. Biasane ngamuk bojo ya suwayang mesra. Paham kan ya? Nek iso, nek iso dipaksa. Lah nganti mesra dipaksa ya ono sebabe, paham kan? Ben menarik banget ya ora usah dipaksa ya wis mesra. Wae gue iling-ilingan. Nah, kula nu nate nerangno ngeten, di antara ngaji saya, ini kula tahadus nikmat. Ada santri saya ijazahi doanya Rasulullah, "Allahumma ighfirli jahli wa israfi wa khata'i wa amdi. Wa kulla dzalika indi." Ya Allah, saya minta ampun semua sifat kebodohan saya. Kebetulan santri saya ini cerdas, dia bisa baca Ihya, bisa baca Fathul Mu'in, dia ya sudah alumni, sudah jadi orang kaya deh. Ya aneh dia, jadi wong sugih tapi sering ngaji sama saya. Ya nak rono wis sowan nggo mobil, nggo kitab terus. Terus saya ingin ngaji ya ngaji. Nah, itu kowe roh manane bodoh, bodoh ya kowe. Kok saged iki kula mun ngaji sama kitab di bodoh. Bodoh itu begini, contoh paling nyata. Misalnya saya punya murid Ruhin dengan Mustafa. Mustafa itu alim, iso maca kitab, iso maca kitab, iso maca Fathul Mu'in cara pondok. Alim, sarani alim, ya jenggoten, wis anut sunah Rasul. Omongane ya hati-hati, gayane gaya wong alim. Kaya iso ngene iki lah gayane. Itu nah, omongan tertata terus. Ambek wong sawangane ki napa sopan. Wis apik lah cara lahir apik. Ruhin beling, maca Mu'in ya ora iso. Nak mangan akeh bar ngorok. Bar iku angop, pokoke ngono lah. Pokoke gak jelas ya. Tapi justru karena Mustafa ini alim, dia ambisinya ketua PBNU. Pikirannya itu sudah selera. Pikirannya sudah apa? Dan itu kebetulan tidak dibutuhkan Islam. Ruhin gara-gara bodoh. Pikirannya itu dagang. Dagang, nak ning Yogyakarta kompetisinya nggak kuat, dia ini pinginnya dagangan yang Papua. Paham ya? Betul, dia ke Papua. Badul sate, bawa kelontong. Terus di sana itu tidak ada orang Islam atau Islam minoritas. Terus dia bikin masjid karena tergugah oleh Islamnya dia. Artinya apa? Kiai pun bisa bodoh, kan? Ruhin yang dipersiapkan Allah sing cara lahir bodoh ternyata pinter, yaitu iso nyebar Islam ning Papua. Mustafa sing ditakdir pinter tapi bakatane wis selera, wis nafsu, ambisi jadi ketua organisasi. Lha iku sing kiai kudu mikir, sing ngaji sakniki kudu disaini Pangeran, kudu mikir kemungkinan itu. Bahwa kita ini tetap bodoh. Coba saya itu betul, ini saya alami, saya itu punya santri. Banyak, saya mulai dulu di Sarang sudah ngajar, sekarang apalagi. Saya itu punya santri. Itu gobloknya bukan main. Sekolah ora tau munggah dulu. Aku jadi gurune teng Sarang yo rodok mangkel. Ora tau munggah, melarat bisa. Yo kriting kok rugen kriting. Wong kriting. Wireng pisan waktu itu. Oh, sempurna, eleke sempurna. Yo kok goblok pisan, aku yo gumun, terang ganteng yo kok goblok bareng. Yo melarat ya, yo melarat bareng. Artinya cara melarat kan guru mangkel yo sar atau salam tempel, paham gitu. Orang melarat bareng, malah ngel-ngel wong kan. Walhasil santri yang pinter ini kadernya paling di organisasi. Mungkin sebagian ya hanya selera, bukan kebutuhan Islam. Yes, kasusnya sudah selera atau tomak. Yang santri saya ini kebetulan, saking misinya dia itu kerja illegal logging di Kalimantan, di pedalaman. Zaman itu tidak ada HP. Itu sering kirim surat saya. Karena dia itu tiap di tempat dia kerja illegal logging yang orang-orang tidak jelas, mulai yang sholat, yang nggak sholat, yang mabuk banyak. Tapi dia tetap bikin musola. Bikin musola gitu. Ya, sing sholat ya wong limo, kadang sing sholat itu maghrib tok, ana sing subuh tok. Pokoke limang wektu wong iku gonta ganti, Gus. Nah, terus kalau Jumatan itu dia tanya saya itu karena kasus Jumat. Orangnya itu gak sampai 40, tapi nak tak jak duhur gak gelem. Alasannya wong Jumat Jumat kok duhur. Lah itu masuk akal alasannya wong piye to Jumat Jumat kok duhur. Nah, Jumat ya Jumatan. Lah dekne ku cek eling zaman ngaji. Mas yo goblok lah kan yo krungu-krungu nak syaratnya Jumatan wong piro? 40. Akhirnya nyurati kula. Piye, Gus, tak jak dhuwur gak gelem, jaluke Jumatan padahal wonge mau 20. Yo Jumatan ae sing engko sing sowan Pangeran tanggung jawab aku. Soalnya umpamanya Jumat ya jenenge Jumatan. Maksudnya aku lah wong alim tenan. Maksudnya kula kan maca Madzhabul Arba'ah, nak cara madzhab Imam Malik 12 cukup, Ahmad bin Hanbal 6 cukup. Cara kula kitab kan mun nglothok cara. Mane dibantah amatir-amatir enteng lah. Gak, aku sing tanggung jawab. Ya pentingnya nganggo nama kula, ndekne anggere ana kiai utawa alumni senior ngloro, lha iki Jumatan wong 6. Dari Gus Bak mesti meneng mikir. Mikir meriang tetep. Nah, ini cerita saja. Jangan-jangan santri-santri yang dibikin Allah ndak alim memang dipersiapkan untuk menyebarkan Islam di Papua, di Bali, dan di mana-mana. Sementara yang secara lain ditakdir alim prestasinya sudah selera ambisi ketua PBNU, ketua Muhammadiyah, mungkin yang jadi mufti, macam-macam. Yang nanti ujung-ujungnya selera ini kadang nggak jadi kebutuhan pokok nopo. Beliau itu paling wedi. Mulane kula seneng Ruhin mbek Mustafa ya padha, senajan contoh lahir soleh Mustafa. Soleh Imam Langgar, macam-macam. Ya jenggoten apik lah. Mbek kula nek salaman ya nyucup sakjane, kula ora mboten ate salaman dadi.